Biyen aku ra wis kondo piye Kang? Jan, ora umum. Mbah guru kok le. Teruske ya le, amplopku ke PN. Duh Nimas Sirowong manis Novi diajeng Novi tu Heli ngodroning bebrayan kebak panggut dosa yakti ya tali robito kang nyrimpeti duh nimasiro wong ayu ho bo aja salin selo citra ing janji jebul teka gandeng marang priya liya saben dina mong ngalamun jroning sepi sepi saun among tansah katulu bawayanganmu do bagong wong bagus yo nduk yo ninalitan bisa dipun kweni kawontenanipun Mas Topik saya andra rojingeta Lali janji nih le, karo kowe le.
item ning pasar Wage. Lah kok nuntun juragane. Jan-jan nih kawin nongin.